Watak lan hambeking manungsa kalamun diringkes kuwi mung kaperang ana rong perkara. Ya kuwi watak nista lan watak utama. Watak nista kuwi watak remeh, hambeke murahan kang dipentingake mung awake dhewe murih untunge. Untung pribadine dhewe murih nglemiske lambene mblendukake wetenge. Ora duweni jiwa jati diri, ora duwe rasa pakamanungsan, kerukunan kesatuan lan persatuan. Ora idep isin, ora duwe wirang, merga ora duweni harga diri. Watak kaya mangkono mau dadi pangecut utawa pangiyanating bangsa lan negara. Kalamun nampa kapercayan minangka dadi lelengen bau aparaturing negara mesti sulaya sarta mblenjani ing sesanggeman. Korupsi, nyolong, malingi dhuwit negara. Dadi manungsa kang karep maling nyolong dhuwit negara mau kalebu perangane jiwa nista, ya jiwa remeh, ya jiwa murahan, adoh saka jiwa satriya. Malah kapara dadi manungsa kang nista, pangecuting bangsa lan negara. Watak kaya mangkono iku mau wiwit jaman Nusantara durung merdeka wis ana. Contone nalika bumi iki dijajah bangsa Londo. Akeh perangane pribumi kang mahambek jiwa nista, kang bantu lan nyengkuyung marang kolonial dadi mata pitayaning Londo. Kang mahambek budi candala watak nista malah melu mungsuhi bangsa Nusantara merangi marang bangsane dhewe. Ya senajan wektu iku bumi Nusantara wis kelakon merdika adhedhasar Pancasila, nanging trubusane mungsuh kang biyen dadi pekathik ing Londo wektu iki durung sirna. Wis tinulis ing jroning sejarah kalamun sinebut Utsman bin Yahya, ya gerombolan Bahlawih kuwi tekane mrene diundang Londo supaya ngrewangi jajah bumi Nusantara kanthi gelar Habib. Habib kuwi serayane Londo kang isih ditinggal ing kene supaya tetep gawe geger, gawe gaduh, gawe rame dadi rertuning negara. Anggone njajah tanpa pirantining perang, nanging serangane nganggo cara ana kang bagian gawe gaduh karep ben kisruh, ana kang bagian hujat pemerintahan, ana kang bagian ngadu domba rakyat, ana kang bagian nyimpangake sejarah, ana kang bagian nyerang budaya, ana kang bagian nyuntik kubur, uga ana kang bagian ngaku-ngaku dadi pejuang. Kabeh iki mau tata caraning para penjajah nggone kepengin ngringkihake bumi kamardikan ya bumi Nusantara iki. Ewadene isih akeh perangane bangsa pribumi iki gelem dadi gedibale, dadi pekatike, dadi serayane para penjajah iku dhewe. Kapara malah dirungkepi, dibelani, diayomi, dirawangi, nyerang gelut padu karo bangsane dhewe. Ya kalebu Mukibin mau kang kalebu dadi pangecuting bangsa karana watake jiwa nista budine candala.